bab ingkang dipun bahas teksih ngengingi napa niku syarat-syaratipun kita ngibadah dhateng ngersanipun Gusti Allah. Sing biasa lan sing mesti wonten ing kitab niku ingkang dipun bahas ngengingi peralatan utawi alat kagem sesuci kranten kita madhep teng ngersanipun Gusti Allah ingkang Maha Suci, ingkang baku nggih mulai saking kesuciane pribadi, saking hadas lan najis. Mula sing dibahas pertama niki bab banyu. Niki saking kathahipun kasus ngengingi banyu niku mangke kita ulas sareng-sareng. Kita waos rumiyin terusipun au bi ayyudhafa utawa kelawan yento dan kumpul aki ilahi maring alma'an najis apa maun banyu akharu kang weneh au bi ayu khadha utawa kelawan yento den jupuk apa ba'duhu sebagiane banyu najis niku wau li anan najasata krana seduhune najis bitaghayyuri sebab rubah wa qad zala lan temen-temen ilang dan wa inturiha lamun den cemplungake fihi ing dalem najis apa turabun lemah atau lebu au jasun utawa gamping fazala nuli ilang apa ataghayyuru rubai fa fihi mongko iku tetep ing dalem tarhu kasuse tarhu qaulani utawi pendapat loro dawuh reni kalih. Qala ngendika sinten Imam Syafi'i fil ummi ing dalam kitab al-um la yadhuru ora suci apa banyu kang den cemplungi gamping utawa lemah. Kama la yadhuru kaya oleh ora suci idza turiha ing dalam semangsane den cemplungi fi ing dalam banyu najis apa kafurun kapur barus amiskun utawa minyak wangi misik. Fazalat nuli ilang apa raihatun najasati ambune najis. Sekedhik keterangan pilih enek banyu najis, kenian najis, kecemplungan najis. Lek banyune niku wau lebih dari 2 kulah ilang perubahan sangka sebab najis niku wau niku banyune suci. Enten malih sucine banyu sing najis niku wau mergo titik ditambahi meneh ben tambah 2 kulah ben dadi 2 kulah ben akeh utawa ora sampe 2 kulah niku nggih enten sing dawuhne niku iso dadi suci utawa banyune niku wau dijupuk mergo mek kari titik dijupuk sak cawuk napa sak jibur akhire perubahe niku malah ilang niku nggih saged dadi malah suci. Niki kasus-kasus teng babakan banyu sing badhe kita damel sesuci niku. Terusipun kula sabab niki mawon qala ngendika sinten Imam Syafi'i fi harmalati ing dalam kitab Harmalah yadhuru suci apa banyu najis wa huwa utawi qaul suci iku al ashahu qaul kang paling sahih kang paling bener li anna taghayyura krana setuhune rubah iku qad zala teman-teman ilang apa taghayyur fasara mengko dadi apa banyu ku kamalau zala kaya oleh lamun ilang binafsihi kelawan awak dhewene banyu najis. Zala ilang opo banyu senes taghayyuripun au bimain utawa sebab diwene banyu akhara kang weneh ditambahi banyu meneh niku rubai mergo najis niku au ilang akhire dadi suci malih wa yufariqu
bedani niki enten dawuh malih apa maksudnya rubah masalah tarhu niki sembedani dawuh pendapat al kafura ing kapur barus awil miska utawa ing misik lek kecemplungan iki mengke kapur barus utawa misik niki ndak suci enten mergo ambune umpama ambune pesing utawa ambune dos pundi niku lek dicemplungi kapur barus akeh utawa minyak niku mengke kalah ambune pesing malih mambu wangi niku nggih saged ugi napa niku wau saged suci mergo tagayure sing rupa najis niku wau iso ilang. Ini dua pendapat niki mangke dipun ulas malih. Terusipun li anna hunaka karena sedune mengkono panggon tarhu nyemplungne barang niku wau sing iso ngrubah tagayur rubahe iku ya juzu wenang apa antakuna ento napa raihatu gondo iku bagiatan tetep sakjane ambune najis panggah pesinge asline panggah ning krana eneke kapur barus sing wangi utawa minyak wangi misik niku wau akhire ambune najis niku tenggelam dan enggak kalah wa inna malam tathur angin pestine ndak zahir nggih wa inna malam tathur angin pestine ora genah apa raihah haune li ghalabati raihatil kafuri krana oleh ngalahake gandane kapur barus wal miski lan misik niku wau wa ingkan lamun ana apa mak najis iku kullataini rong kulah tahura mongko suci apa mak najis bijami'i mas sebab sakabehane barang zakarnahu kang wis nyebutake ingsun musannif ing mah illa bi akhdhi ba'dihi angin kelawan dawuh akhdhi ba'dihi njupuk sebagian niku wau pamane enten banyu rubah mergo kecemplungan najis banyune rada akeh ora sampai rong kulah terus dijupuk mek gur sak jibur lah krana mek gur titik niku ndak mambu. Lah niki kasus niki dikecualekne malih wonten mriki kecuali kefahaman sing kaya ngoten niku wau pripun fa innahu mongko setune banyu najis iku layat huru ora bisa suci sebab poli annahu karena setune maun najis iku yang kusu mek gur kurang ngoten mawon an kulata ini saking rong kulah wa fihi ku tetep ing dalem maun najis al ma'u an najisu najasatun utawi ana najise wa ing kanat senajan ana apa najasatuhu najise banyu iku bil qillati sebab titik wah titik ra mambu tapi sejatine kuwi tagayur ngoten iki menurut dawuh niki bi ayakuna kaliyan to ana apa mak najis iku dunal kulateni kurang sangka rong kolah tahura moko suci apa mak najis bi ayudhofa carane kelawan yen den kumpulake ilahi maring mak najis apa maun banyu akharu kang meneh dicampurne ambek banyu sing akeh dadi rong kolah punjul niku wau malih dadi suci kenek tinggi sesuci damel wudu hatta ya belugha sakniki kathah to jeding namung cilik-cilik ngoten nika terus kecipratan pipis lamun to wayah nguyuh apa neh malah ngadeg ngoten nika rada kebelet nguyuhe banter cos ngoten iki lek sampe ning jeding sing cilik niku wau carane nggih ngeten iki tambahi mawon banyu kok dhuwur grojok-grojok ngadus hatta ya blugha hingga yen to tumeka apa mak kulata ini rong kolah ayat hurulan suci bil mukasarati kelawan ngokehake kasuse ngeten iki mukasarah niku banyu ki lek kenekan najis titik dadine banyu najis iki engko lek dicemplungne ning banyu sing suci kurang rong kolah banyu engko dadi najis kabeh. Tapi lek banyu sing najis mengko dicemplungi banyu sing suci. Dan senajan to malih senajan to kurang rong kolah. Nek banyu sak
napa niku bak kenean najis terus dicemplungi banyu suci niku saya dadi suci senajan to mboten mencapai 2 kolah itu dawuh niki. Terus lek swalike enek banyu sak bak suci terus kecemplungan najis niku dadi najis senajan to padha kae niku ngeten Ibril Mukasarah ambek bi ayudhofa bedane to mriku min ghairi ayabluga saking tanpa yen to tumeka kulataini ing rongkolah pemak niku kal ardi kaya dene bumi an najasati nggih kang najis apa bumi enek bumi lemah kenean najis seperti uyu wong apa kenean telek napa-napa ngoten idza turiha nalika den wene cemplung alih ing atase ardun apa maun banyu hatta lumaro hingga nutupi apa mak najasata ing najise niku enek lemah metu najise terus digrujuk banyu sak ceret terus sampai nesep nyang isor niku suci lak ketara najise berarti barang najis digrojok gawe banyu titik sing suci akhirnya malih dadi suci kados dene banyu ngumbah-umbah ngeten iki kenean napa najis ngoten terus dituruh lha niku malih dadi suci beda malih niku mengko lek dicemplung teng banyu sing suci sing titik niku dadi najis kabeh niku mangke dipun bahas malih kefahaman kula taksih ngaten wa min ashabina lan iku saking pendapate pira-pira sahabat kita sahabat Syafi'iyah niki man utawi wong kala kang ndika layat huru ora bisa suci apa mak li ana konstru mak iku dunal kulataini kurang sangka 2 kolah senajan to banyune sing suci ki mengke dijorne niku ora iso suci panggan merga kurang 2 kolah panggan wa fihi iku tetep ing dalam dawuh man kala niku najasatun utawi tetep hukume najis wal awalu ta kang awal sing suci niku wae ku asahu wa sahih li anal ma akrasune banyu iku innama yang juzu ang pestine dadi najis apa mak idza waradat nalikane tumeka alaihi ing atase mak apa najasatu najis niki banyu ki isane dihukumi banyu ki mengke najis kenean najis lamun to najis iki mengke teka mrunu ora banyune sing nekani wa guna dalam kene pembahasan tarhu niku wau waradatu mengko apa mau banyu ala najasati ing atase najis falam yanjus mengko ora najisi apa mak laun najasa krana lamun to najis banyu nggih lam yathur mongko ora suci apa saubu sandangan najis sukang najis apa saub idza subba nalika den soi apa saub alihi idza subba nalika den soake alihi ngatasi saub apa almau banyu dadi nuruh ngono kae lek miturut ki mengke banyune sing suci disokne nang najis ora iso dadi suci berarti nuruh sandangan umbah-umbah ngoten niku ya panggah ndak suci. Dan niki mawon rumiyin monggo dumateng para bapak-bapak ingkang sajake gadah masalah hukum terutama thaharah sing kaitan kalian banyu niki napa sing lekne wayah junub napa wayah pun napa mawon kirang memahami utawi kirang ragu wonten ing babagan ibadah nggih jenengan nyuwun pirsa monggo nggih watat huru lan dadi suci apa banyu najis bil mukasarati kelawan ngakehake berarti nambahi nggih ngakehne niku min ghairi ayablugha saking tanpa yen to tumeka apa banyu najis kulataini ing 2 kolah. Assalamualaikum. Kata-kata dikek niki niku lho kok iso pareh min ghairi kulataini nggih. Maksud dikene ditambahi cuma ndak mencapai 2 kolah.
Ngoten. Jadi ora banyak akeh. Nggih. Monggo niki Yai Syafiq Cobi dipun bantu pendapatipun. Nggih. Monggo. Itoha, monggo. Untuk lewat lebih mahal. Ida ngawal. Turun dari awal. Ida aroda tadhirul ma'an najis nazartu. Kalau ingin mensucikan air yang najis atau air yang mutanajis, air najis ingin dijadikan suci, maka ada pembahasan. Pembahasannya begini. Yang pertama, kalau najisnya itu sebab berubah, najisnya itu sebab berubah warna, rasa atau baunya, dan air itu kondisinya lebih dari 2 kolah. Jadi ada air 2 kolah atau lebih berubah kemudian menjadi najis, maka air itu bisa otomatis menjadi suci dengan beberapa cara. Cara yang pertama, dia perubahan itu hilang dengan sendirinya. Jadi air 2 kolah warnanya malih atau baunya malih, ditokne ae balik bening neh, baunya kembali normal, maka ini sudah menjadi suci. Yang kedua, bi ayyudhafa ilaihi ma'un akhar, dicampuri atau ditambahkan air yang lain, kemudian dengan penambahan ini perubahannya hilang, maka air itu menjadi suci dan mensucikan kembali. Ngerti nggih? Yang kedua. Yang ketiga, diambil, dikurangi, tidak ditambah tapi dikurangi. Ada air lebih dari 2 kolah, dijumuk, diambil, dikurangi, dan kadarnya tetap 2 kolah atau lebih. Ya, dikurangi tetapi tetap itu jumlahnya masih 2 kolah atau lebih. Maka ini juga bisa menjadi suci. Ini pertama. Yang kedua, kalau hilangnya perubahan itu dengan dicampuri debu atau gamping, ya, debu atau gamping, turabun au jassun, kemudian perubahan itu hilang, maka dalam kasus ini ada 2 pendapat. Pendapat yang pertama, pendapatnya Imam Syafi'i dalam kitab ini tidak bisa menjadi suci. Sebab apa? Menurut pendapat yang pertama ini seperti kalau ada air berubah kemudian ditambahkan minyak wangi atau kapur barus, kemudian hilang baunya. Maka ini sebenarnya bukan hilang, tetapi tertutup. Nah, iya. Kelek hilang kalau bersoda. Iya. Kelek, bau keleknya hilang, tertutup Rexona. Jadi ya, Mama saya tidak cocok. Nah, sebenarnya baunya masih, perubahannya masih, tetapi hanya tertutup. Maka menurut pendapat ini ayatnya tetap mutanajis, ya, mutanajis atau najis. Bahasanya mutanajis mestinya. Tapi dalam kitab yang lain Imam Syafi'i dalam kitab Harmalah mengatakan suci. Ya. Mengapa? Karena ya yang penting sudah tidak berubah. Jadi kalau yang pendapat yang pertama itu sebenarnya tidak berubah, tetapi perubahannya hanya tertutupi. Tapi kalau pendapat yang kedua ini ya sudah berubah, yang penting kan perubahannya sudah hilang. Air 2 kolah lebih, orang peduli sebab apa, yang penting perubahannya hilang, ya sudah menjadi suci. Ini menurut pendapat yang kedua dari Imam Syafi'i juga. Nah, ini digambarkan seperti kalau hilang perubahan itu dengan dirinya sendiri atau dengan sesuatu air yang lain. Nah, menurut pendapat kedua ini, kalau pendapat pertama kan turab, ya, jasun itu debu dan lempung itu disamakan dengan kafur
atau kapur barus atau minyak wangi disamakan. Tapi pendapat kedua ini tidak sama. Dalam hal ini debu dan kapur barus itu beda. Ya. Sebab kalau debu itu kan tidak punya bau, ya kan? Lempung itu tidak punya bau, tapi kalau kapur barus jelas punya bau. Ini alasan dari pendapat yang kedua yang mengatakan suci. Ya. Jadi kalau dicampuri kapur atau minyak wangi itu jelas tidak bisa menjadi suci, karena sebenarnya perubahan itu tidak hilang, hanya tertutupi. Tetapi kalau yang dicampurkan itu debu atau lempung itu ya tetap menjadi suci. Ini menurut pendapat kedua. Karena apa? Ini seperti air itu kalau hilang perubahannya dengan dirinya sendiri. Saya kira ini satu qadhiyah nggih. Oke, monggo yang lain. Ini Imam pengarang kitab Muhadzab mengomentari wa huwa al-ashah. Jadi pendapat yang kedua, pendapat yang dalam kitab Harmalah itu, ini saya dengar kitab Harmalah ya. Kalau kan masyhur, itu karangannya Imam Syafi'i. Kalau kitab Harmalah namanya kok Harmalah ya. Asing ya. Iya. Sepertinya saya juga merasa asing. Kitab Harmalah karena ya kondang ya kalau kitab karangannya Imam Syafi'i. Kalau kitab Harmalah itu terus bunyi ini. Monggo niki. Tetapi memang sudah dikomentari bahwa pendapat yang dalam kitab Harmalah itu al-ashah yang paling sahih. Mboten kaitane oleh kaul qadim kalih jadid. Nggih namung siji kitab mboten mawon. Lah nggih. Niku istihate teng Mesir atau teng Baghdad kan niku perlu ditelusuri masalahe mu'allif sami kitabe mboten bodho. Kok pendapatnya didhawuhne wa niku kaitan Wakola niku nggih Imam niki Harmalah mboten. Harmalah At-Tujibi ngoten. Dadi niki perlu kula panjenengan ralat lek wonten maknana niki kan wakola lan dawuh sapa Syafi'i. Langalas shawaf niku wakola Harmalah At-Tujibi niki. Dadi ngoten. Niki wonten keterangan dadi Harmalah At-Tujibi niki bin Yahya menika santrinipun Imam Syafi'i ingkang nerusaken masanipun kados Imam Al-Muzani, masanipun Imam Al-Buwaiti ketika piyambakipun ditangkap kalih napa pemimpin ingkang dolim zaman semonten niku. Nah, lahiripun Imam Harmalah niku 166 Hijriah. Wafatipun 243 Hijriah. Nggih leres dados kala sing awal niku Syafi'i fil masyhur sing aran kitab niku Imam Syafi'i, tapi kala ingkang akhir menika kala Shahibul Harmalah Harmalah At-Tujibi bin Yahya menika insyaallah ngaten. Nggih genah ngaten. Asmane nggih Harmalah nggih ngoten. Dados niki mboten napa niku Imam Syafi'i tapi Imam Harmalah At-Tujibi ngoten. Dadi nami lengkapipun Harmalah bin Yahya Abdullah At-Tujibi, muridipun Imam Syafi'i. Dados intinipun Harmalah ini lebih muda. Dadi piyambakipun kata didhawuhaken Gus Robi niku wau mengkritisi tentang menika ngaten. Pun sampun ngoten. Dadi bukan masalah qaul qadim atau jadid mboten. Nggih CJ nggih santri nggih menika santrinipun Imam Syafi'i ngaten nggih. Santri kali guru beda kan biasa. Imam Malik kali Imam Syafi'i ya beda kok ngoten niku. Ya mboten nesu. Ya sakniki mawon sing gopok nesu niku. Pama murid ngoten kiyaine karo santrine beda gopok geger saiki mawon. Lek mbiyen biasa. Dadi toleransi itu jane pun tiwarahne napa para ulama-ulama mbiyen. Dadi pomo Kiai Surya siji karo sijine bedane jane ya biasa mawon. Sing penting rukun. Nggih. Monggo dipun tambahi. Kalau ini nggih. Pola fi Harmalah. Itu nggih. Nggih. Iki kitab Muhadzab, kitab Majmu' ini syarah.
Saya cari. Wa qauluhu qala firmal halah yakni asy-Syafi'i ay qala Syafi'i fil kitab alladzi yarwihi Harmalah anhu. Jadi yang ngendikan Imam Syafi'i juga dinisbatkan Imam Syafi'i qala fi Harmalah gitu ya kan, yakni asy-Syafi'i ay qala Syafi'i fil kitab alladzi yarwihi Harmalah anhu. Wa huwa fasummiya alkitab bismi rawihi wa nakilihi wa huwa Harmalah majazan wattisa'an. Jadi Imam Syafi'i mengatakan dalam kitab Harmalah, jadi kitab yang diriwayatkan oleh Imam Harmalah dari Imam Syafi'i. Jadi nama kitabnya itu dinamakan dengan nama perawinya, penukilnya yaitu Imam Harmalah. Ini adalah majazan wattisa'an. Kama sabaqo bayanu inda dzikril Buwaiti. Seperti Imam Buwaiti itu ada kitab Al-Buwaiti ya. Karena kitab itu yang meriwayatkan Imam Buwaiti. Ini yo ketara ngalimi sing ngesai lho. Jadi ini kan tangkapan dari Imam Harmalah Yahya terhadap dawuh yang disampaikan oleh Imam Syafi'i sebenarnya. nggih. Imam Syafi'i. Jadi santri ngaji, Mangkap yang ngaji terus menangkap redaksinya lah. Itu juga yang nulis ya Pak Muzani. Yang saya enggak yang nulis Imam Muzani. Yang nulis Imam Muzani. Kalau itu penulisnya Imam Muzani tapi disebutkan kitab Al-Um. Kalau Imam Harmalah itu ya ngajinya Imam Harmalah kepada Imam Syafi'i. Tangkapannya berbeda. Siji ngaji Imam Syafi'i ngomong nih layat huru, sitoe ngomong nih yat huru. Nah, terus santri terus akhirnya antar santri dengan santri kitabnya siji-siji, nah itu biasa. Gak nesu Pak ya, gak nesu. Iya. Nah, kemudian dikomentari sama Imam Syairozi ini itu ya. Wa huwa al-ashah. Wa ini kan komentarnya Shuaibul Muhadzab kan. Shuaibul Muhadzab mengatakan kira-kira kalau menurut saya katanya yang paling sahih ya pendapatnya Imam Syafi'i yang dinukil Imam Harmalah dibandingkan dengan pendapat Imam Syafi'i yang di kitab ngoten nggih. Jadi cara kesimpulannya apabila ada air lebih, ini yang lebih dari 2 kolah ya tetap dan ini enten sing jauh meskipun kirang 2 kolah niku nggih lek diakhdhu diambil terus kurang li annahu yang kusu angkulataini niki nggih untuk menolak pendapat bahwa tadi taghayyur itu bisa hilang dengan dikurangi, diambil sedikit, kurang dari 2 kolah, tetap kurang dari 2 kolah karena diambil. Terus akhirnya baunya hilang karena cuma sedikit. Itu bisa suci karena yang dinamakan taghayyurnya itu sudah hilang. Enten sing dawuh ning ngoten niki teng mriki. Tetap dua pendapat, panggan 2 pendapat. Di pendapat yang ashah dari Imam Harmalah itu tadi niku lamun to jeding ki mengke mek gur kurang 2 kolah panggan terus enek najise diwenehi pisan ben aja mambu najis diwenehi pisan wangen-wangen lah ilang ambune najis niku wau niku dadi suci ya tahuru dan fasara kama lauzala binafsi terusipun malih niku terusipun semua wa ingkana kullataini tahura bijami'i ma zakarnahu kalau di situ 2 kolah kuwabeh pendapat niku wau secara mutlak dihukumi suci illa bi akhdhi ba'dihi niki sing dikecualikan ada pendapat di atas itu tadi apabila diambil terus tidak berbau diambil
sing mangkok brecok iki. Riyen to, digabung nih, Riyen. Digabung nih. Niku pendapat au bi ayu khodza ba'duhu. Teng mriku niku dawuh ayu khodza ba'duhu, diambil airnya sebagian niku banyu niku tetep 2 kulah sakjane ngoten. Terus kalau diambilnya itu sampai kurang 2 kulah, di sini dikecualikan illa bi akhdhi ba'dihi fa innahu la yadhuru. Kalau nanti diambil itu sampai mengurangi dari 2 kulah, meskipun diberi misik, meskipun diberi tanah, itu tetap tidak bisa suci, tetap mboten saged suci. Li'annahu yang kusu alasane krana lek dijupuk kuwi mengko malih suda ndek eneng 2 kulah yang kusu an kulataini fafihi najasatun. Pun. Jadi kasus banyu niku sing baku banyu ki mengke enek 2 kulah. Arep piye le nyoro lek kenean najis. Arep piye le nyoro, pokoke najise ki mengke ilang ambune utawa ilang rupane. Lek rasa niku tergantung keduanya. Terakhir, kapan wis ora enek ambune, ora enek rupane, insyaallah rasa ya manut ora enek. Ngoten. Wonten malih sing dawuhne mek gur ambune tok, ambune tok, rupane koke ora enek, berarti rasane ya melok ora enek. Enten swalike dawuh-dawuh ngoten niku. Terusipun malih min ghairi ayablugha kullataini niki wau sing pas sing pertanyaan. Wa yadhuru bil mukasarati min ghairi ayablugha kullataini. Banyu ki engke iso suci sing rubah kenekan najis niku wau. Kuwi iso suci mek gur ditambahi. Meskipun ora tekan 2 kulah. Niki enten pertanyaan rumiyin. Wong isah-isah piring neng ngebak niku otomatis lek mboten enten 2 kulah. Piring sing wis karek nuruh niku mboten usah sitok-sitok, cukup bae niku wau digrojoki ndamel keran taya keran. Ngoten niku enten sing dawuhne sangka niki landasanipun. Lek nikenekan najis kan kudune dituruh sitok-sitok sangka gawe banyu keran sing suci niku wau. Niki nggih terus malih kados dene menwari ayat 2 kulatani idza turiha alaihi maun hatta ghammara an-najasatu. Nggih. Pembahasan pertama ketika air itu lebih banyak dari 2 kolah. Nggih. Ngeten nggih. Jadi pembahasan yang nembe diwaos Yai Ridwan niki wau. Yang pertama kan sudah dibahas tadi ketika air itu lebih banyak dari 2 kolah. Aksara min kullataini. Nah, pembahasan yang kedua ini adalah ketika air itu pas 2 kolah. Kullataini niki perlu kersane paham nih. Jadi ketika air itu pas 2 kolah dan air itu berubah, maka bisa menjadi suci bijami ima dzukir, dengan hal-hal yang sudah dijelaskan tadi, yaitu perubahan itu hilang dengan sendirinya, atau yang kedua ditambahkan air yang lain, kemudian dengan ditambahkan itu perubahan itu hilang. Nah, tidak bisa menjadi suci bil ahdi, dengan diambil dan begitu ya, dikurangi.
air pas 2 kolah berubah, dikurangi 1 cibuk atau 2 cibuk, Kurang. kemudian air itu dengan dikurangi, perubahan itu hilang. Tapi karena pas 2 kolah ini tidak bisa menjadi suci kembali. Mengapa? Karena kurang 2 kolah. Ini pun satu penjelasan. Jadi wa in kana qullataini tahura bi jami'i ma dzakarnau illa bi ahli ba'dhi fa innahu la yadhuru li annahu yanqusu an qullataini wa fihi najasatun, dan di situ ada najis. Air yang kurang dari 2 kolah, di situ ada najis, maka najis itu tidak bisa dihilangkan dengan air itu. Nah ini wa in kanat najasatu bil kilah, ini pembahasan yang ketiga, yaitu ketika air itu sedikit bil kilah, kurang dari 2 kolah. Gitu. Terusnya gitu. Nah, kalau sedikit kurang 2 kolah, maka bisa suci satu-satunya adalah bi ayyudhofa ilaihi ma'un akhar, kalau ditambahkan dengan air yang lain sehingga mencapai 2 kolah, dan dia bisa menjadi suci sebab menjadi banyak, sifat kilahnya hilang. Ya, banyak itu dalam pengertian air ini adalah 2 kolah atau lebih. Yang kedua, Hatta yablugha wa yadhuru bil mukasarah min ghairi ayyablugha qullataini. Nah, ini ada pembahasan sendiri nih ya. Jadi air ini juga bisa menjadi suci dengan diperbanyak tanpa harus sampai 2 kolah. Nah, ini ya. Jadi ini ada pembahasan sendiri nih. Ini sepertinya kalau dibandingkan dengan kitab Fathul Qorib ini tidak sama ini. Tidak sama. Ya. Nah, jadi air dengan diperbanyak tanpa harus 2 kolah itu bisa menjadi suci. Alasannya ini disamakan dengan Bumi. Tanah ya, bumi yang kena najis, kemudian di soi banyu, kemudian resep, maka ini bisa menjadi suci buminya. Jadi ini kan pembahasan ini lucu, ini bahas air tapi yang dibahas suci kok buminya. Bolak-balik ada kan lucu-lucu terus. Lucu kan ya, ini lucu ini. Kalau airnya disuceni nih. Iya. Disuceni albayu sing keri. Iya. Mbah Bayu. Ini kualik niku lek. Iya ya. Lek banyu titik dikei najis ki dadi najis kabeh, tapi lek banyu titik najis diweni banyu suci senajan to kurang 2 kolah dadi suci. Ya tadi. Ini disamakan dengan Nggih niku. bumi. Jadi nek banyu sithik Banyune disuceni. disujeni. Jadi ini lucu kan ya ini. Kalau menurut mazhab yang umum artinya yang kita ketahui secara umum di Fathul Qorib, Fathul Mu'in, yang pernah Mabadi itu tidak suci. Ya kan? Karena air itu tetap sedikit karena air. Lah ini disamakan dengan bumi atau dengan baju. Ini kan air. Air sedikit. Nggih. Jadi bahasan persamaan, jadi musabihan itu kok angken barang maek nggih. Air itu kan kelasnya cara kita itu kan barang maek ya. Nggih, nggih. Nah, misalnya tingkatan kan nah betul bekasi lah, bumi kan barang maek. Barang atos. Nggih. Nggih. Persamaan di antara 2 perkara itu seakan-akan ada perselisihan. Nggih, maka terus akan ngene majemuk napa-napa itu menawi tafsiran. nggih. Diterusne riyen nggih nggih. Nggih, monggo. Wa min ashabina man qala la yadhuru li annahu dunal qullataini. Lah ini yang umum ini. Menurut sebagian ashabina, santri-santrinya Imam Syafi'i, ya tidak suci. Ini yang umum. Wong air beda dengan jamit. Ya. Wa fi najas li annahu dunal qullataini, karena air itu kurang dari 2 kolah dan ada najisnya. Wal awal asoh. Loh, ini lucunya lagi. Pendapat yang pertama yang tidak suci itu yang lebih sahih. Ya nanti ini yang kita bahas. Li anal ma innama yajuzu idza waradat alaihi najasah wa huna waradal ma 'alan najasah. Karena dasarnya itu. Ini kan air yang datang, air yang suci mendatangi air yang najis. Ya. Apa? Mancur ki. Falam yanjus
idlau najasa lam yadhur as-saub an-najis idza sabba alaihil ma. Nah ini ya, ini pendapat yang pertama kelihatannya ini yang lebih sahih sama. Jadi ini tetap menyamakan antara baju dan air, antara jamit dan air. Ini coba ini kita bahas sendiri. Intinya di subah itu loh. Iya. Subah itu kalau tidak subah mungkin kalau balik ini nggih mboten. Subah itu kan. Cuman kan bedanya kalau yang subah baju atau benda padat itu kan maklum. Nah, iya. Ya. Sedangkan umbah-umbah dituruh. Tapi ini kan ada air, misalkan ini air apa? Kencing sedikit ini ya. Terus iki. Air, kalau kita kan cara mensucikannya kan dibuat ainiyah dulu, ya kan? Dibuat ainiyah dulu, dibuat hukmiyah dulu, diurus seret baru disiram. Kan kalau yang masyhur menurut kita kan begitu. Ini ndak, walaupun ada air mutanajis disoi banyu, dadi siji, walaupun kurang dari 2 kolah menjadi suci. Ya ini kekayaan ini, kekayaan hasanah fikih ini. Faedahe melok ngaji mulai. Nggih, monggo niki dibahas niki, monggo. Nggih. Dadi nek menurut kula niku napa tasbihnya keserupaannya kok bumi tanah itu dikatakan jamit, saya kurang setuju karena dia mampu meresap sesuatu. Padha karo banyu, klambi kan juga mampu meresap. Ngoten niku. Dadi makane wonten mriki ashabuna, para santri seniornya Imam Syafi'i mengatakan bahwasanya sesuatu atau yang najis ataupun air sedikit yang najis ini ketika disiram dengan air yang suci menjadi suci, ini ditasabuhkan, disamakan dengan bumi yang kena najis, ini disirat dengan air yang suci akan menjadi suci. Karena podo lemah enek uyuhe disoki banyu kan yo meresap. Nah, napa klambi enten najise disoki banyu kan yo malih ngoten medun ngoten niku. Dadi ini memang napa niku dawuh sing nggih tapi dianggap suci niki mun suci krana ngalih niku wau. Jadi niki termasuk napa ilmu sing napa niku basane langka ngoten niku. Dadi secara umum kudune kan ya kados didhawuhi Yai Syafiq niku dhisik teleke uyuhe tilangi baru digrujuk. Tapi ngeten niki hikmahe. Jadi ternyata apa langsung digrujuk kok ya sampun suci ngaten. Komentar gak kowe nak ya. Nggih ngoten, monggo. Monggo jenengan tambahi nggih. Nggih. Jadi ini secara umum kita sampaikan seperti di Fathul Qorib dan lain. Cuma panjenengan gawe ngene iki lho, ngoten niku jane ya. Enak pendapatnya nggih. Jadi gini, wa amal mas'alatus saniyah, masalah kedua, wa hiya idza kusira bil ma wa lam yablu kullataini fahal yadhuru. Kalau ada air mutanajis kemudian ditambahkan menjadi banyak dan tidak sampai 2 kolah, apakah bisa menjadi suci? Fihil wajhani alladzani dzakarahumal musannaf. Itu ada 2 wajah yang sudah dijelaskan tadi ya. Wa dzakara dalilahuma, dan sudah dijelaskan dalilnya. Wa huma masyhurani, 2 pendapat ini sama-sama masyhur. Lakinil ashah indal musannaf wa sa'iril iraqiyin annahu yadhuru. Tetapi menurut yang ashah, yang paling sahih menurut musannaf, musannafnya muhadzab ini, musannaf muhadzab dan seulama-ulama Irak yang lain menjadi suci. Wabi qata amidum syaikhuhum, dan ini juga dipedomani oleh gurunya yaitu Imam Abu Hamid, dan wa huwa qaul Ibnu Surat, dan ini juga pendapatnya Imam Ibnu Surat. Was-sahih indal Khurasaniyin, menurut Imam Khurasan, ulama-ulama Khurasan, layat huru. Wabihi qata'a minhum al-Qadhi Husain, ini yang dipegangi oleh Imam Qadhi Husain. Wa qala Imam Haramain. Nah, Imam Haramain itu kalau jadi di kalangan ulama itu kadang-kadang kalau saling mengkritik juga pedes ya. Imam Haramain mengatakan in sahha an Ibnu Surat qaulut thaharah fahuwa min hafwatihi. Kalau memang itu benar-benar pendapatnya Imam Ibnu Surat, maka itu adalah min hafwati, itu maksud kesalahan besarnya. Kesalahan besar. Imam Haramain mengomentari pendapatnya Ibnu Surat yang mengatakan menjadi suci, itu kesalahan besar hafwati. Idla makna li ghusil ma' min ghairi ayablugha qullataini.
Karena tidak ada artinya membasuh air dengan air ketika air itu tidak sampai 2 kolah. Lah ini kan yang umum bagi kita. Qala fala yutamaro fi fasadihi. Imam Haramain, enggak usah dibantah biar. Fala yutamaro, enggak usah dibahas fi fasadi, biar dia rusak karepe dhewe. Wa kadza sahahul Baghawi wa Rafi adamat thahar. Nek cara saiki kayak lama sesat kan. Fala yutamaro, enggak usah dibahas, enggak usah dibantah, stokne ae ngono. Fala yutamaro. Dadi guyonan kiai. Iya. Jadi lagi hikmah kan jadi pemain kiai sitok karo liyane beda kan ngono. Biasane ngono melok kae. Aja melok kae. Iya. Fala yutamaro fi fasadi. Bahasanya tidak enak ya. Fala yutamaro fi fasadi. Jadi ini saya teringat gaya-gayanya Gus Bah kadang-kadang yang ngene gitu. Itu memang bahasa kita tokne ae radunung kae. Wa kadza sahha al-Baghawi wa Rafi adamat taharah. Imam Baghawi, Imam Rafi'i mensahihkan tidak suci wa huwa al-arjah. Fa in kunna bil awal fa huwa tahir ghairu mutahhir. Ya, seandainya ini kita itu menggunakan pendapat yang awal, maka itu jelas suci tetapi tidak bisa mensucikan. Kama dzakarahul fasu al-musannaf fil fasi ba'dahu wa sanuwadhihu insyaallah taala. Jadi ngoten nggih. Jadi mafhum bagi kita kalau ada air sedikit ini menurut kita ya, kalau kita ikhtiyat saja itu ya tetap najis saya, tetap najis wong. Ada air najis kurang dicampuri. Ya, jadi dikiaskan dengan baju, dikiaskan dengan piring itu ya tidak sama. Piring baju pun kalau masjid ini kan harus kita buat hukmiyah dulu kan ya. Kalau misalkan di sini mutanajis, itu kalau kita siramkan air kan tidak bisa menjadi suci kecuali kalau dijadikan hukmiyah dulu. Nah, orang malah ngeratakne najis Pak ya. Ditisoni sik, dilap sik, resik baru disiram. Lah itu air siramannya sudah suci mensucikan. Saya mungkin mau dijemberakan malih ini. Misalnya nih kalau dikatakan kurang dari 2 kolam, regane wajah ini mboten enten 2 kolam, misalnya 1 ember. 1 ember itu dimasukkan najis tim, ya kan? Nah itu najis hukumnya menjadi najis. Lepas itu ember yang terkena kencing saya letis wau, langsung kita masuki air jeleng. Sehingga lumber apa boleh katakan bahasa lumber. Nah, wis utah lah Pak. Nah, mungkin inilah bisa jadi kesimpulan walaupun ini tidak ada 2 kolah karena itu sudah dimasuki air yang lain sehingga di situ sifatnya baunya hilang. Mungkin disitulah ketepatan waktunya menyampaikan itu suci. Nah, itu boleh dibahas sekarang.